Saiki ameh apa, Dek? Mbak aku ya ora ngerti. Ya wis lah, tebak-tebak kata sambung kalimat kaya wingi nganggo basa Jawa ya. Oke, dianyai wae. Bapak mundut roti. Roti enek kacange. Kacange kuwi rasane enak. Enak banget kayak strawberry. Stroberine dipethiki saka kebon. Kebune wis hambar. Gambar kuwi memang ora enak. Ora enak kayak lumpur, Lumpure wis diresiki. tapi tetep greget. Reget kuwi nek ora tau adus. Heeh, tapi kowe ya ora